Iki ngono precengane Sukiono, wong desa Kenengan, Kecamatan Bandung, Kabupaten Tulungagung, pas diglendeng barek anggota reserse Polres Tulungagung. Wong lanang umure 50 tahun iki kudu urusan barek pihak berwajib, oleh dipedhek wis ngeloni bunga, arek mambu kencur sing umure sik 16 tahun. Nang ngarepe petugas kepolisian, tersangka ngaku wis hohihe korban ping 4. Tersangka sing dadi dukun iki manfaatno akal buluse pas korban disemayani jange dipasangi susuk supaya ketok ayu ambek awet enom. Lagai syarat masang susuk, korban kudu ngladeni nang kasur nafsu pejate dukun iku. Tersangka ngaku aksi bejat iki dilakokno nang omahe. Sauntara iku Kasat Reskrim Polres Tulungagung AKP Lahurin Jelentrekno, aksi dukun cabul iki kesingkap pas korban repot ambek warga kono sumpek. Nek ana dukun sing nglakokno praktek ndelik-ndelik, barek modus pasang susuk supaya korban ketok ayu ambek awet nom. Gak mek iku tok, dipedhek pelaku ya wis ngedol korban nang wong liya. Entuk rebutan iku, polisi langsung nangkep tersangka nang omahe. Saiki tersangka barek barang bukti kelamine korban diamano nama Polres Tulungagung. Karo diperkirakno sik ana korban liya sing kurung repot nang polisi. Oleh kelakuane, tersangka dijerat Undang-Undang Nomor 81 Tahun 2002 perkara perlindungan anak barek incimane paling giat 15 tahun dibui. Agus Pondan, CTV.